Hebat. Nggih. Nanjakaken malih nggih, Mbak. Mbak Aprim, Mas Gareng. Menika wonten sederek kula saking Boyolali, Mbak Cynthia. Mbak Cynthia Hapsari. Mbak Cynthia, yo. Sepatipun. Disepoti daun pulus Mas Untung yo. Bukane Mas Untung, yo. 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 Kanca-kanca kok rapas. Anyar iki. Salaman sik karo sing ngendang gen kanca. Iki anyar spot anyar. Heeh. Ndek ben ora yo pas langsung bleng ngono. Sing iki mau ngene iki kok. Iya. Mula sok melu campur sarine sing kendang Jaipong kuwi. Bayu Laras. Bayu Laras kuwi Iya. kondang. Aku duwe dhewe kok. Apa Mas? Gatra. Gatra. Ya. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Cynthia. Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih matur nuwun. Menika sowan wonten ing Boga, wonten Laladan Tibayan, dalemipun Mas Sasmita. Nggih, leres. Nggih. Asring nganu nggih, awor kalih Mas Sasmita nggih. Nggih, lumayan. Lumayan nggih. Nggih. Nggih, Mbak Cynthia. MC ya Mas Sasmita. Nggih, MC campur sari kondang niku Mas. Mbok ken bawa mawon lek. Oh lah nggih. Nggih. Kan Cynthia lak sering ketemu karo Mas Sasmita. Jadi chemistry-nya sudah dapat. Nggih. Ayo Mas Sasmita. Wis repot mboten? Ora repote apa wong. Di mana Mas Sasmita? Mriki Mas Sasmita. Di Sepati. Yo, sepati yo Mas, yo. Ya, serpai petara Mas. Duduk. Duduk. Melegakan. Spot. Gandengen ta, Lek? Wilujeng dalu Mas Sasmita. Wilujeng dalu Mbak Cange. Matur nuwun kula sak kanca rombongan awit eguh partikel panjenengan saged sowan wonten ing Boga mriki. Matur sembah nuwun nggih Mas. Semanten ugi kula minangka wakil saking Palawarga masyarakat wonten ing Boga tuwin ngemplak menika wonten ing dalu menika saged ngrawuhaken panjenengan sak kru menika. Nggih. Kula nggih matur nuwun ya Mas. Nggih. Ikut mensejahterakan ekonomi kula. Nggih, amin. Matur nuwun ya Mas. Sok kapan-kapan tak jak genti. Nggih, matur nuwun. Jak campur sarine Mas anu lek gareng lho. Gatra. Apa jenenge apa lek campur sarine? Sinar paceklik. Sinar paceklik. Iki aku ora matur nuwun karo iki kok Mas. Lah apa? Iki musuhku zaman lomba campur sari nasional iki makili Sleman iki Lah nggih. Nggih Mas Sasmita. Nyuwun dana suwanten panjenengan. Slendro sanga Mas. Mengke dilajengke langgam kengramane Mbak Cynthia. Cynthia. Aku gandrung. Nggih. Pun Sinom Granda. Karo ngrungokke suarane Mas Sasmita. Ya. MC suarane guandem tenan. Nggih. Rasane wong nandhak. Alon-alon wetoto aku ki ya golek pangan rene. Aja langene yen padha karo nyumpet sandang Pak. Iya. Rada elek sithik. Sound system nggone anu Sasmita cemprengno. Ya ora ngono kuwi lek. Alon-alon njaluk urip aku ya. Tresno harina wengi tak goleki
Ya ketok mesrano karo Nduk Sintia, Mbak Sintia. Nggih, kaya nek ning panggung. Kaya nek ning panggung iso ora apa-apa rasa wedi karo bojomu. Ora apa ya, Mak. Wedhe. Sintia, Pripun? urusana Mas Sasmita. Iya. Kok nek bojone Sasmita nesu, tak urusane genti. Kok malah ngaten. Nggih. Pripun Mas Asmita? Lah piye? Kekancan kok ya. Kok lah piye? Kok sik maksudnya ki pripun Anu niki mengke pripun? nek diselani. Oh. Nek diselani mesti Iya. Nek diselani penak. kok penak piye ta lek nek diselani omong-omane bawa iki lho, nek diselani omong-omong aku lak Nek oh iya, nek Anu. penak kan nek diseseli. Nggih. Nora mendo saya ndatra kepranan si podang kune kalamun bisa ngandeng ibu bunga ing atiku seleret areng yen si podang ndutut ati tak sranani sun pikat puluting ban Tepuk tangan. Tepuk tangan Yo kanggo Mas sedulur lanang. Sasmita. Eh, Buat matur jane nuwun, sampun. Mas. Lancar rezekine, Amin. sehat jasmani, Nggih, rohani, nggih. sak keluargane tentrem ayu. Madina ngejini pinuji Pak Degare. Dalemmu sing iki. Nggih, dalemipun menika Mas. Wah, griyanipun hebat. Saestu rumah sih. Nggih, latare jembar. Jos tenan. Didol apa ora to iki to? Ya sesuk nek wis kepepet kae Pak De. Ora. Apik ya. Nggih. Anu nggon kamar mandi mau ki Piye? kancinge ora eneh. Oh, iki ngene. Piye ki? Aku ki nalika samono dadi trauma. Heeh. Kanjenge iki mau meh tak benekke ijo meneh. Jane pengen tak cet Pak De. Lah. Ning aku tau nyambut gawe ning daerah kulon. Heeh. Wong duwe gawe, wong duwe hajat kan jamak lumrahe kabeh dianyarke dicet. Iya. Aku mlebu ning kamar mandi ndelah ora ning ciduk. Ciduk tak jupuk bekas cet. Lah nyat warna-warni no. Iya. Lah iya mesake aku nguyuh nang kono ki karo nyengkal ka pintu lho ngene aku. Oh, mulane aku ning mburi krocok. Mbok kira sapi ngono aku mau. Enggak. Ya yo. Anu suarane apik. Rokok gelem. Aku ya malah pekewoh. Lho lah iya nek pekewo aku kek ono aku ora ngentuk. Oh, ora le ngono. Ora guyon iki mau guyon. Iya, kok gampang. Iya, mau guyon. Pokoke sehat selalu, lancar sing nyambut gawe. Nggih, Amin. Adikku lanang. Nggih, Jos, pokok. monggo. Dipun lajengaken Mbak Sintia karyanipun Kang Rama Ki Jungkung Darmaya. Aku Gandrung. Ya. Aku gandrung. Nggih, wah niku lagi viral kok Mas. Nggih, viral niki. Monggo, yuk. Semanismu tak tunggu wong
ulungna astamu ku ingin tepung sliramu tak suwene mas tumuli prasaja sapa asmamu wong kuning legana turutana doh nimas dadi jaminanmu ya aduh yo ngaku gandrung merenghandika doh nimas jimat kawula legana turutana tambahana kang nandang laras marah jadaku nuli joni mas citramu katon lumangan tanda tresnaku tumuju sliramu mangke dipun irama dangdut suara harum tak enggal ulungna astamu ku ingin tepung sliramu tak suwene mas tumuli prasaja sapa asmamu wong kuning legana turutana kang nimas dadi aduh biyo aku gandrung merenghandika demi mas jimat kawula legana turutana tabenana kang nandang laras asmara bulan dadaku nuli joni mas citramu katon tumantan tresnaku tumuju yo dangdut irama seger mas
saya nggih pepunden kula Pak Jungkung Darmoyo nggih niki wau sing niki wau nggih nada niki wau nggih to. Minir niku wau. Wah niku sangat sulit sekali itu sudah menjadi ciri khasipun kengramanipun Mbak Cynthia. Untung kok sing nembangke putrane makane menjiwai. Umpama iki mau sing nembangke Mimin. Wah pripun? Wah tenan. Nggih. Lagi sae nono. Wah bareng Mbak Cynthia nembang ling operator sound iki. Waduh. Wow, salting terusan. Terus esuk-esuk nggo status saya. Piye wae? Nang Lah niku mengidolakan kali Mbak Cynthia kok niku ya. ten pundi-pundi enten to. Wah nggih, nggih niku gawan kotak. Oh, nggih gawan kathok. Kotak. Niku anu kok sound gawan trah. Oh, nggih. Nggih, sok ndereke Mas Jalu sok kula ngaten nggih. Lah kok ten Gawan trah. pundi-pundi enten jan. Nggih. Nggih. Monggo. Kowe bahagia kowe. Bahagia kowe, Pak. Iya. Yuk, dilanjut. Belahan dadaku nulit Matur nuwun Mbak Cynthia. Silekan napa titip salam bekti kula katur Kang Rama nggih. Mugi Kang Rama tansah sehat selalu. Amin. Wah, jan. Amin. Nggih, kontribusi tentang seni dan budaya sangat luar biasa Kang Ramanipun Mbak Cynthia Kang karya-karyanya. Ki Jungkung Darmoyo menika karya-karyanipun kathah. Awit bae Nggih. Cynthia. Wiwit swargi Ki Mujaka Jaka Raharja ingkang ngripta langgam ngimpi menika. Berarti Dek Cynthia ki darah yang mengalir adalah darah seni. Seniman, nggih, hebat. Yen awakmu darah yang mengalir darah kotor apa darah? Angko kakung ya jarine si mbokku dagelan ngono ning aku ya ora nyipati. Oh, Lah kuwi ngeten. Mbah kakung tinggal wis sekitar 35 tahun yang lalu. Nah, aku kan Nggih. lebih 16 tahun dadi orang nyipati. 16 tek kaya angkane diwalik 61 to ngene iki. Wah, nggih. 50, Mas. Nggih. Mas Gareng, Dawa Pak menika wonten Nawala. Ana Saking panjenenganipun Bapak Sarita. Nyuwun lagu Podang Kuning dipun bawani Mbak Abri. Maringi tindih 50.000. Saking sinten menika wau? Menika Pak Sarita lho niki. Pak Sarita. Nggih. Oh, nggih. Niki layange maringi tindih 50.000. Sarita ki sedulure lanang Sari Roti kae lho. Waduh. Oh ya beda kok dipadake Iya. sari roti. Nggih. Podang Kuning nggih. Siap. Nggih. Bawa sing bawa band iki mbok-mbokane. Ya di Afrika kan permanuan ngono kuwi wasis to, Mas. Nggih. Kowe goceki apa to, Pak? Anu kandungan. Kandungane ringkih. Aku kan dong katresnan yo ngene iki. Lho, saking ringkihe lho kandungane Lek Men, ngantek sikile bayine metu wisan. Saiki jempol. Kok renek kune. Waduh. Kagungan Iya. dalem. Nggih, monggo dipun aturaken nggih. Nggih. Nggih, monggo. Monggo Dek Apri. Nadyan wuju temung peksi Suara nelak. Apa to, Pak? Oh, mbok menawa salah satu ciri khasnya Ciri khas pripun? sing dadekke suarane apik iki mergo untune dikawat. Wow. Sesuk tak kawat. Dikawat ya, Tak Mas. kawat mata kai begel dicor sisan. Oh, kayak bagel enten to. Oh, bagel iki untune dikawat to. Oh, layak kok bojo kula nggih wingi niku anu request kalih kula. Heeh. Nggih, Mas, sesuk anu ya, aku izin untukku arep tak kei bagel ngono. Oh, begel. Behel. Oh, behel lho, tak kira nek bagel. Tapi harus
atas anjuran dokter. Oh iya. Aja sak-sake. Soale nek salah kedaden ngene iki bahaya. Bahayane piye, Mas? Tangga kula untune dipagri keseliliten mati lho, Mas. Kok isa lho ger kesliliten kok mati. Lah keseliliten cagak sak renge sak usuke. Kuwi ketiban. Keblekan omah. Mbok wong kese nyililit ya enek ngono. Nggih. Oh, iki dienggo kesehatan kok, Pak. Kesehatan. Monggo. Dipagri ya. Ya pager ya, Mas. Pager goib. Halus manis neng make arep bawa rayu Ora nduk. Yuyu Kangkang. Gawe budget enak. Wes suwe nggon kung lelono. lelele Mas Gareng badhe tindak pundi Ajeng guak batang. Ora banget-banget, Pak. Kok le sia-sia. Sing batang, sing cangkem war dicor, sing gondo pepe. lelele Mas Gareng Dawuh. kok tindakan badhe tindak pundi Reksake Mbah Uti. Sampeyan karep tuwa to, Mas? Ya tuwa kowe no. Tuwa aku sithik ya. Mbah Uti no. Aku kan si imut. Bu, Bulurah Bulurah kondur. Nderekaken sugeng Oh, kondur. nggih. Sanes wekdal paring dawuh lho, Bu. Kantor kelurahan wayangan nggih, Bu. Lah Nggih. nggih. Mimin Apri kalian Mas Gareng, Mas Gatot nggih, Bu. Nggih. napa kula DP riyen? Waduh. walik Iya. Monggo. goleki si podang jenar hibah ngapa Harta getak tangi. tiba bunga tiku nyanding bisa dadi tambah Nggih. Monggo. Langsung dipun aturaken nggih, Mas. Oke. Ya, monggo yuk, Mas Jiono yo. Rama Sragen Pak Jiana. Nggih. Yo. Kekancangan tak rinde saka kadahan sari ngoceh geleke ngaleh Seret
Ora krasa ora krasa esuk awangan diwengi eman yarangan liya karyawan eyang tak sawang besok neng ngepang kakancangan tarinje saka kadohan dari ngoceh dheweke ngalep besokan atiku sansaya ndadra sakranane sendi kagoleke kendung Ya. Jan matur nuwun. Podang kuning sampun dipun aturaken. Pikir engko wae. Ngeten iki lho Mas. Nggih, pripun? Gerakan iki ngeten iki. Nggih. Sip. Sangat energik. Yo, kendangi Mas, kendangi Mas. Kendangi yo, kendangi. Jogete iki lho. Eh, di apri Nah. Eman. Yen nganti iya Kang Nyayang. Lah, ngono lho. Pon pagi kliwon. Mencak ning ngapang. Lho, ngulek sambel. Aduh. Ngene iki. Yo, gurune. Gurune dicoba. Nek gurune mesti luwih apik. Nggih. kedahipun ngoten terus Nggih. semerah ora arogan ngono kuwi Waduh. Kudune Ndek. Pak. Heeh, kudune Ayo. Ndek. Mendek sik. Dodone ndegek. Ndegek. Melet. Manut iki manut. Nyat ingon-ingon ki ngono kuwi. Kudu manut ingon-ingon ki. Iya. Ayo siap. Yo, ya. Esuk awan neng omah. Ora keras. iringan koyo hadroh to Mas Adra. sing iki Mas dinyanyekke di apres rampung Mas Nggih. Nanjakaken campur sarine, Mbak. Nggih. Oke. Wonten Ada- musike kok menika. ada Mas Wahadi dan juga Mbak Winanti yang belum hadir Nggih, monggo. Yo. Mbak Winanti diaturi jumeneng miyo Mas Wahadi. Monggo, Winanti. Dinteni Winarno. Ya iya. Monggo dipun sepati Mas. Selamat malam Mbak Winanti. Selamat malam. Nggih. Menika sowan wonten laladan Bogo. Menika mapan wonten dalemipun Mas Asmita. Leres, Partner nggih. kerja panjenengan nggih. Nggih. Oh, ki ya kancamu ya, Nduk ya. Kanca nyambut gawe. Pancen piyai kondang ki Sunu Nggih. Sasmita ki. Nggih. Rame-rame ning lor Sasmita. Nggih. Rame-rame kidul Sasmita. Etan Sasmita. rame-rame ning kulon Sasmita. Sasmita. Wingi nek copet klewer digebuki. Sasmita. Udo. terus Mas Asmita ki Sasmita? piyaine tertib. Tertib nggih. Nggih. Ngaturke lagu napa Mbak Win? Wonten pamuritan boten? Mboten wonten. Wonten. Nggih. Oh, lali janjine. Oh, nggih. Oh, lali janjine. Wah. Wonten. Menika pundutan saking sinten kala wau? Nggih, lumantar WA. Nggih. Anda Allah. Nggih, hamba Allah. Nggih. Nggih saking Pak
Jemiran. Nggih. Pak Jemiran. Pak Jemiran. Digarap campur sari nggih menika. Nggih. Najakke orjene no. Mas Mahadi. Sinden ki nek ketrima ngene iki ya, Pak. Piye, Dik? Nyala tuwa saya ayu, ra nyala tuwa ning saya disawang nyenengke. Perawatan budaleh ya ngono. Saya sepuh ya saya penak disawang mergone ndak esuk olahraga mu bengi alun-alun. Perkara bojone dimasake para anake kopen para penting olahraga. Bar lari rampung terus nyoto. Gorengane 5. Sing lanang ning omah masake sarimi. Ya bolak-balik. Penting tren kok, tren. Iya, tren. Mergo dongane Ngangge mic, Bu, ngangge mic. Ya ngapa do cerewet? ning sing penting anu lho, Mas. Apa piye? Lagu Dayoe teko aja ndadekne pasulayan kulawarga lho. Iya, iya. Piye kok dayoe teko? Apa mau Sirik ora. Lah aku ki ger nakokke anu tulisan kok nggone Mas Asmita wis dilantarke urung kok malah Yo ngadeg. ora, lho dalang plorak-plorak. Piye? Lah kok malah ngadeg. Ora melu-melu. Bareng ngadeg ki Mbak Winanti karo Mbak Sintia lingak-lingu. Urusan keluarga. Setak ora. Lah yo Piye? aja nganggo bahasa isyarat ngono kuwi. Wow. Lah wong plorak-plorok ngene lha mudenge sapa coba? Lah kuwi nek ra diploroke ra tanggap. Lah biasane anu kodene pripun to nek Pak E niku? Nek Besut. Kaya ngono. Oh alah. aku so arep dolan ning gone Mas Gatot. Apa? Kok angger Bu Gatot iki wis ngono. Iya. Berarti wayahe. Ah iya. Nggih. Sone dirubah aja ngono. Apa Mas? Mlaku terus karo gantol sikil, anake wis turu ngono. Tak kira nek sikile gupak telek. Yo, monggo lali janjine nggih, Mbak. Lali beruk. Iya. Iya ya. Yo, monggo. Kok mbak aku rasur to, Mas? Mampet. Aku apa Mbak? Iya Mbak Winanti monggo. Monggo. Kaya apik-apik. Oh, arep Ayo Nggih. Lin. Janjane kowe neng Nggih, matur nuwun Mbak Winanti. Sun ya san besan. kok besan? Lah kok besan, Mas? Winanti Winarno lah ya. Oh, Wah. jeneng asli Winarno. Lah iya padha kaya jenenge. Iya, nggih. Yo, monggo Mbak Sintia lagi berdiri. Monggo dangdut nggih, kersa Mbak Sin. Dangdut kersa. Napa-napa ora nolak. Oh, nggih, oke. Nyambut gawe profesional. Oh, Ora profesional. nolakan iki kok. Nggih. Monggo. Ngaturke menapa Mbak menika boten-boten pundutan. Dangdut. Anyar kok sing lawas. Nah, Nggih. Sing anyar badhe nyanyi, Pak. Oh nggih, Mas Gater aja duet. Badhe duet. Duet. Oh, anu ajeng Mas dandani Gendras mic. kok duet. Ajeng dandani mic. Oh, Mas Gendras ki wong saanteng-antenge yoga kok mesti. Nggih. Nggih. Napa Mbak? Lagu sakniki. Lagu sing anyar napa sing Pun derek mawon. Anyar nggih, purun. Mas Gatot mau enak Laut manut. Kidul mawon nggih? Laut Kidul. Oh, Segara Kidul, Laut Kidul. Laut Kidul. Oh, nggih. Walu yo. Lah iya. Nek kurang idul tak kidule segara kidul meneh. Australia. Australia. Monggo, Laut Kidul. Bersama Mbak Sintia Hapsari. Itu bahan. Aja mung mergo iki mau ya dadi ngimbu-ngimbu masalah meneh ya, Mbak. Sing salah. Lah rumah saku kaya wis rampung ngono kok, Mas. Bolak isih nganggo. Sok iya. kerem nek sampean lari-lari ya. Heeh. Kasih leluasa kon karaoke. Reko-reko. Ben ngerti lagu. Kore-kore. Nah, Reko-reko. Nggih. Mas Gareng, Nggih, Mas. ngaturke lagu malih nggih, Mbak Winanti ditajake melih. Ngoten. Nggih, no. Oke, baik. Oke. Pokoknya oke niki. Oh, Jam oke. piro to? Alah, agak jam 1:30 kok. Alah, wayangan rasa mikir jam. Ah, iya dong. Ya. Yo Mbak Win, yo. Nah. Win, Nggih. sini sayang. Kene.
Enggak. Mumpung menika tasih kathah sing kepareng lenggah Mas niki. Biasanya nek liburan ngeten niku pun setengah main ngeten pun sampai kundur. Lah ini malam ini sangat luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu tasih kepareng tirakatan. Luar biasa kagem para penonton sedaya para rawuh. Nggih, tepuk tangan dulu biar semangat warga masyarakat yang hebat luar biasa. Milanipun nak ndadekke semangat kanca-kanca seniman iki ngeten iki Mas. Nggih, lha wong piye bintang tamune wis Mbak Mimin, Mbak Apri kok. Panjenengan. Iki mau ngarep menyaksikan. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri, terutama Mbak Mimin. Nggih. Iki kok nek nulung sumi kaya ngopo? Dadi arep nyekseni nek nulung sumi. Nggih. Monggo Mbak Win lagunipun menapa Mbak? Panjongko nggih. Panjongko nggih. Lagu apa meneh? Sesuk karaoke ya Pak. Sesuk karaoke. Sesuk reko-reko aku. Ndak dina kok lagu meneh. Roke-roke ayo. Nggih. Monggo dipun aturaken. Yuk.